nang Ponorogo terus nang Klakah tak dungakno Pak Warso podo barokah. Opo saiki Pak Warso gadah damel nikah akan putra putrine Mas sinten niku? Mas sapa iku? Mas gak ketok rek. Alhamdulillah dijojokaken mlebu disalami dikek rokok. Enak dagelan timbang penyanyi. Penyanyi munggah gak ditempel langsung dikei rokok. Alhamdulillah mangan rawon enten nasi goreng. Wah mangan tahu campur lek teng mriko-mriko boten ngalor boten mrigo ngidul lek teng mriki wah rasane wasuin. Tasin tapi eco. Nikah nopo nikah niku onok sing ngarani wani ngekei nafkah. Dadi lek wis nikah niku temanten kakung wani pinter-pinter ngekei nafkah. Enten male sing ngarani temanten. Temanten niku temanten niku turu. Dadi sakniki masih golek kanca turu. Mamuloh wong nikah niku saged sing setunggal saged buka dalani rejeki, sing nomor kali saged buka dalani barokah bayi. Moro-moro buka dalani bayi di los ae. Mase-mase info mase. Kulo buka nggih rahasia ni tiang seni. Rahasia tiang seni koyok penyanyi, pemusik ngeten iki lek sing tampil ayu ngoten iki bayarane 300. Lek sing damel melodi ngene 250 cek-cek niki 3000 niki. Oh cek-cek. Ngapunten. Kula ngedung angsal nggih, kula niki sampe tak duduaken kula niki konakane Kartolo. Asli Watu Agung yogane Cak Joto kula niki. Ya alhamdulillah tak niki Pak, Mas, operator ngedung Mas. Jula-juli ngedung niku enten sing aran ngedung. Ngedung lek wong ben kok ngedung ngidungo, ndonga sak lakumu, ndonga sak tingkahmu supaya berkah uripmu. Enten sing aran jula-juli, jula-juli jujur ojo sampai lali. Jujur lakumu, jujur tumindakmu, sejak lebihan berkah uripmu. Maseh, jula-juli maseh. Info dana kenakalan. Lah, ini tok lo 5 juta bintang tamu. Saiki jamane HP sembarang kali riso liwat HP. Tukulan bayar iso liwat HP, wong bojomu ilang ae perkara HP. Mojo lek job ojo tulinan HP. Tuku ka aren campur areng, lek sing itu keren, tapi wong kini ireng-ireng. Guyon-guyon. Wong nikah dolor siji urusan pangan. Lek wis wani nikah kudu pinter-pinter golek sandangan. Apa supaya kehidupane iyos iso lancar lan betinane penuh keberokah. Nomor lorone lak yo urusan papan. Lek wis nikah kutu duwe kene pemu eki iman.
poyong kuripe paripasan omano tue kurungan lansa bendinane tue tempat pemu alihi tapi bojoku sak nikim pun sadar karo wong lanang wani terang terangan kanggo ngurangi anak sampean kudu sabar bendino ojo turu umah lebih baik turu pasar tapi bojoku saiki duwe kerja sampingan saben dino nyambut gawene iya gak ruwong lanang bendino tak geruk lot ngal ngidul ambe arek lanang lanang bareng tak tinggi teko doan dadak bandar dadu dekarangan. Pakaian wedok kok yo ciake modele ono sing diarani clono legging lek digawe ketok seksine didelok teko mburi ketok bayangane lek didelok teko ngarep koyo kecapan dhewe bojoku male dadi korbane wani-wani clonoan legging dek pawon yo digawe bareng gulek bumbu genine mati ae bareng dodok clonone suwek genine murup dhewe alhamdulillah barokah barokah sampean patah ini mas. Nuwun sewu kula duduaken lek golek jodoh. Lek golek jodoh koyok penyanyi ngeten niki areke putih pinter cirine pinter golek sandang pangan. Masih gak dikongkon lapo-lapo wis iso golek sandang pangan dhewe. Lah niku sing jaketan bathuke rada ombo niku ngrejekeni pinter masak. Lek bathuke rada ombo niku pinter masak. Enten male lek sing enten rambuté teng sikile ku pun dirabi. Napa oh niku bedes. Nuwun sewu, teng mriki sengaja mendatangkan bintang tamu adbiyoso enten Mas Sarip, enten Mas Amin, enten Mas Mamat. Saben dina Jumat sampai tingali teng TV JTV. Tapi kula niki sing wega ketemu Sarip. Paling wega. Ganteng-ganteng aku. Dukur-dukur aku, tapi kok sugih Sarip. Lah pekarane apa? Bojone Sarip lho dadane tak inceng nang omahe. Nyambut gawe nang restoran, ganok gak enteke diklompokno sisae-sisae perlu nih gawe ngingoni cucuke Sarip. Lek ganteng-ganteng kula. Mlebu TV ya padha mlebu TV ini. Kok sugihan Sarip perkarane apa? Dadak tak delok iki lho di omahe, bojone nyambut gawe nang restoran. Lek ana gak enteke wong diklompokno, diklompokno perlu nih gawe ngingoni cucuke Sarip. Gak metu. Arek gak dikenekno gak metu. Wong encen Sarip, but metu-metune utang duwe, gara duwe-duwe wong potongane kaya omikron. Shhh. Rupamu kaya kakek merah. Sing gak metu-metu ya. Wong kowe mesti ngenyek-ngenyek tok. Wong lek gak tau jipi yo ngono iku ngenyek. Lho, jare sapa? Jare sapa gak tau jipi, Rek? Apa? Jipi aku bentino. Jipi sing ana kotak gede terus marno balik tung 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 gunung ijo gunung abang jipi ku. Oh, ra iku jiki. Oh, jiki ya iku. Wah, kon iki mangane wong urip iku lek kepengin barokah. Yo. Niku sing kata sedekah. Oh, kata sedekah dadi sedekah iku menambah rezeki. Nambah rezeki. Ayo sedekah sak be ayo. Ayo. Kene.
Iku ngono ciplip ojo gawe dulinan HP rep saiki rep. Kono wae dulinan HP saiki aku bapakne. Terus dulinan iku HP. Cip-cipan ibune TikTokan. Anake kate dadi apa lho ibune TikTok dulinan HP. Lho, ya gak apa-apa bapak karo ibu dulinan HP. Yo. Engko anake dadi bocil abang. Ya muka-muka barokah. Barokah. Anake barokah. Irip. Aku seneng lek delok manten loro iki Mas Anjar kalau adik Febri. Oh, apa urip? Padahal biyen mantanku lho arek. Lho mantan urip ojo cocok dudu-duduno kene rek. Aku saking gak tak ungkap oleh ono lab, oleh di video tak rep, ungkap ae nang. Ono wis pembina rumah tangga membuka bahtera baru ojo dudu-duduno ku manas-manasi rek. Sesuatu lek diempet iku mesti lek gak dadi yodon dadi kukul. Iya, mending tak luapno nang kene mumpung saksine wong sakmene akeh. Tapi lek sing lanang ngerokon kok diidak atuh gak mulih rek. Jeng ngomong sing lanang sapa? Wong aku lho seneng sing lanang ora sing wedok. Oh dadi mantanmu sing lanang. Ya anjar iku. Masalah rek. Tapi alhamdulillah saiki aku wis normal. Normal yo. Wis normal. Normal. Gak ka seneng lanang berarti seneng tetep lanang. Ya tetep wedok lah. Tetep wedok iya. Tetep wedok. Alhamdulillah iki gandeng karo musik WB. WB. Pimpinan Bapak Haji Roni. Haji Roni dadi musik WB ku asli teko kene yo. Capang. Teko Capang. Alhamdulillah berarti sik lingkungan Purwodadi dadi tak tanggal. Heeh, iki musisine mu alap kabeh iki. Oh, mu alap. Biyen kakek biru saiki kakek merah. Mangan opo rep apamu? Oh, musik tasik lu mangan pete. Lah kok ambu dengel? Oh, berarti anu pitike mangan dengel berarti. Enggak awakmu nyeluk aku nyenyek-nyenyek aku lho lapo. Jeneng iku sing terkenal ya, jeneng sing apik. Jeneng sare ku gak iso terkenal, Rip. Mosok? Contone Aldebaran, delok ndek TV wong durung delok lho wis kagum. Lah jenengmu sapa? Ari Wibowo, lek jeneng sare, jenengku Plencung. Plencung ana artine plan iku rencana, cung ku arek-arek sing duwe rencana, dadi rencana panjang. Jelas sare iku ganteng, Rip. Lah lek sare. Sapa jenengmu? Plencung. Dah. Api an kiri ek Cino pinggir omahku. Apa kiri ek Cino jenengnya? Loh jenengnya apa Vincent? Kiri ek jeneng Vincent? Iya. Apa no jenengmu api an kiri ek mong Cino apa pinggir omahku iku? Vincent toh? Jeneng sing api iku jeneng Sarip. Lek repong Sarip iku Sarip. Ono artine di. Mingkem rep gak oleh rejeki Soeharto. Oh rejeki ini ake. Ombo boleh. Susilo Bambang Yudhoyono lho mlungu oleh akeh api akeh rejekine Jokowi mlungu Plencung mlungu lah kon Sarip tawani mangan mingkem gak iso mangan cilik rejekimu re. Eh ojo salah lho Sarip ngono-ngono iku ana arti katae lho Sarip artine gangsar tur urip. Oh, aja sembarangan. Sesuatu barang sing urip ning alam donya iki kabeh iki wekku. Tekmu, tekku. Aku duwe sepeda motor lho, Rip. Lah iya iku. Tak starter iso muni sepeda motore. Ana mesine. Sepeda motore urip. Urip. Tekmu ya, Rip. Lho ya wekku. HP, HP iso murup oleh ana baterene. Sebab HP-ne opo? Urip apa gak iki? Urip. Lah iya, berarti iku wekku. Loro ya. Ora bojomu. Bojoku sebab bojoku iso ngomong sebab bojone apa urip to? Urip. Lah berarti bojoku termasuk saking kok selang. Oh, mulane pokoke sesuatu sing urip iku pekku karena mengandung sarip urip gangsar tur urip lho. Mulane tanggoku ana duwe bedhes iso mencolot ngadol iso mencolot ngip. Ngalor sebab bedhese urip. Tapi lek sing bedhes gak bedas gak? Lek sing uwong barang lek iku wekku. Lek sing bedas-bedas enggak? Gak nyacat rip wong kene bapakmu tukang korupsi. Terus ibumu tukang ngutil di pasar, turunan anak potongan wiyo maling rip. Lho terus awakmu mrene iku ngomong-ngomong lek maling iku perbuatan jelek. Lho gak iya perbuatan jelek delok turun-turunanmu lek bapakku ae dadi polisi. Wah. Ibuku polwan, dulurku tentara. Lah lek kon mak bapak turun-turunanmu wong maling kabeh. Aja ngremehno maling lho, Dik. Maling iku mulya-mulyane wong kerja lho. Ya gak iso ngapik hak wong, Rip. Kah, wis ayo. Saiki dibuktekno. Iya. Mulya endi antarane maling karo polisi? Mulya polisi. Saiki dicoba. Iya. Maling mlebu penjara. Mlebu penjara. Jleng, jleng.
Maling katemangan. Katemangan. Sing jupuk no mangan niki sopo. Polisi rep. Loh, awakmu tahu polisi mangan sing jupuk no mangan niki maling. Loh. Ayo. Gak tahu. Mulyo maling deh. Mulyo polisi rep. Polisi kudu seragam duwe pangkat sekolah rep. Gak iso. Maling lek kate nang jeding. Yo. Kate pipis. Heeh. Iku sing ngeterno iki sapa, Dik? Yo jelas polisi rep. Awakmu tahu tumon, polisi nang jeding kate noyo sing ngeterno maling. Yo gak tahu. Makane dadi yo maling saiki. Dadi maling mau yo diterno polisi yo. Lah iya. Polisi pirang tahun awakmu dadi polisi? Polisi lek kate daftar 6 bulan dididik terus madi wisuda dadi polisi. Lek sik urip. Lek maling. Alah 5 menit wis sah kok dadi maling. Sah dadi maling. Dadi maling, dadi yo maling awakmu. Iya lek. Yo. Dadi maling arep. Nah, lek awakmu dadi maling aku dadi polisi. Loh. Rasamu gak soro digebuki wong sak kampung. Leren urip. Wong kono niku biyen pomondok dek bayai terus awakmu nang alasan belasan bahasa Arab. Lereno, lereno maling iku. Gunakno ilmumu biyen. Terus awak dhewe kudu nang seni. Iki rong tahun lho arek-arek gak nabo. Ya untung-untungan gendange gak dadi cecek lho ya. Terep iki usah alhamdulillah saiki berkembang. Iki nang dar gawe memean iki. Iki gawe memean iki ya. Lho gak ro. Kon gak ro kajiro. Lho, rong tahun ngempet iki pisan. Alhamdulillah muga-muga tahun iki coronae ilang. Ilang. Waras kabeh. Waras kabeh. Sak mantene waras kabeh. Waras kabeh. Duwe anak turun akeh. Akeh iya rep. Ojo akeh-akeh rep. Tuh, banyak anak banyak rezeki. Banyak anak rajanya rezeki. Lho iku lho. Awakmu ngomong aku nang bahasa Arab mau lapo? Iso temenan takon iku tok Al-Azhar. Ana fil lughatil Arabiyah iku ya pinter. Waduh. Tak sembarangan. Waduh. Dua rib. Temenan kon iso basa Arab yo. Allah, gak percaya. Lek rambut, rambut run. Sak run. Basa Arab ku sak elingku. Ana akhiran un. Un. Ambek un yo. Alambe un. Oh, alambe un. Roksun. Roksun. Sira. Gulu roko batun. Bulu roko batun. Udunun kuping. Udunun kuping. Sinun untu nun un. Sinun untu un. Terus ya apa, takono tak artekno awakmu ngamu gak ngerti ngun. Lapangan ombo. Alun-alun. Mosok ono. Alun-alun. Madur sekolahan madrasatun. Oh. Rong tahun gak tanggapan kena corona. Nyenyek tun. Tawara lho tak. Cuma lagi gak percaya. Ini tukang suling lho, sulingnya sampe ngembang. Loh, tadi barongan sulingnya. Tadi peng mana. Ya semoga-moga barokah. Ya, semoga-moga jibi kabeh. Ya, cek oleh sedekah ngenteni konco situ ilo amin nih lo lalap kon lapo sih dek kade ono kun biyoto yo enggak rewang nang buri yo enggak tak kira gowo rep tak kira rene amin nih umang ya tak delok tak kira gowo amplop dadak gowo anak ambek bojone rep lalapo gak bowo tambah tentek panganan wis biasa ngene gue wis enggak masalah ini dek ini lo ada undangan lawak iya lah kok jasasan yo biyoto yo enggak terima tamu yo enggak oh rewang nang pawon yo enggak diceluk ecek munggah rep. Heeh, ayo padha-padha ndungakno memanten manten sing lanang nanti. Oh, tak kira wis ganti. Ganti rep mari ngene tampil maneh, ganti baju, rolingan baju biar tampil beda di hadapan pengunjung dan keluarga. Loh, kok iki sing metu rep? Iki biyen penyanyi. Iki ambek Kajironi memper iki. Iki ambek Kajironi memper. Memper yo. Iki sing nyekel setrum, setrum. Maknane ta langgowo mik dhewe. Assalamualaikum dari Binjai. Aja kakean mangan kopi ta lakon ulun. Apa? Cangkemmu ireng lon. Endi? Iku. Iki masker, bisa tangkem mireng nih lo. Tak kira ledak, sumpah yo. Iki asli ini brengos, kata cukur, ini 20 tahun ini sampai gembel di lambe. Iki guys, lambunya sopo ya. Wong tuwek wong kasar temen. Lah iki lho guys, lambune sapa ditanggap guys lambune. Iki duduk selambu, Dik. Iki ngono serbet. Maskermu lu bukaan mat. Ojo. Apa? Gara gak mampu kok aku. Lah kok iso? Lah iki ambu abangku dhewe kok. Oh, saiki wis batang. Iki bagian teko pencegahan. Pencegahan.
supaya makroni gak masuk nang aku ngono lho. Kon jaga imun, jari pinter-pinter jaga imun, jaga jarak. Lah apa tonggo mu maimun ben dino kon dekem iku jari jaga imun. Lah iya jaga imun lah jenenge maimun saya celukane. Iki sapa sih iki? Sapa? Iki lho. Weh, senewen iki. Sapa? Eh, senewen. Seniman iki. Seniman mah. Gak sombong. Gak sombong. Tak lek tanggapan iku ado-ado. Ado-ado. Tanggal 1, tanggal 30, tanggal 1, tanggal 30. Ero buktine liyane prei nganggo aku ta. Piro tanggal 1 tanggal 3? Iku jenenge ado tanggale gak cekerep iku, Dik. Lah iya wis pokoke ado ngono lho maksudku. Iki mumpung ana kanca-kanca IB musik dikendangi, kendangi malah oh, aduh, aja di sini. Aja dibayar sih, om penggaweannya apa yang Ji? Aja di sini nilai, gak tau GP mesti ngumpul. Mesti watake keras. Iki mumpung ono di acara manten iki aku pengen nyanyi Mas Kendang. Oh, damel manten kekali. Damel manten kekali. Mas Anjar kare Mbak Febri. Mas Anjas kalian Mbak Febri. Iki opo kok. Matene rok opo sin sih? Shot. Anjas. Oh iya. Soal. Salat. Asik. Iki Mbak Febri, berarti ndodono lahirnya bulan Agustus. Tuh, Februari, Mat. Febri yo Februari, Agustus waduh men to, Mat. Agustus aku ndelok KTP-ne Agustus iki. Ora. Lek sing Agustus iku Mas Anjas. Oh, Mas Anjas sih. Anjastus jenenge lengkape. Rip, kon biyen rapi yo di deleku adik ngono arep. Kon rabi bini ya diruwa-ruwa deleku wadih ngono ah. Kak, tele ngarepe oma di pipi sampe garing kok suri dintas. Rasamu karak. Ya. Iki mumpung ono di acara manten, ya. Iki ono lagu sing cocok gawe manten. Oh jelas. Iki sam ambek ngajari bolo-bolo kebudayaan. Mang wis mari. Ya, heeh. Hidungan. Ngerti lagu manteni teko. Iku ya apa? Iya. Coba gendangi. Manteni teko. Asik. Manteni teko. Sawutra sawapan. Manteni teko. Beberno kloso. Ngono sawut. Ngono kursi kok melarat temen kok dadi manten. Lho gale kok lek manten sing bondo didik, Dik. Lah apa lungguh kloso wong ono kursi. Iki lagu, Dik. Jawabane ngono iku lagu-lagune arek-arek jaman biyen iku lho. Sabar Mas, cek keras-keras Mas. Info Mas. Ono dana kenakalan enggak? Ono 100%. Yuk. Mantene teko. Apa yang? Oh. Gak tebak sih. Apa kamu iki lho? Ke jangan-jangan sing nabu tukang kibot arek iki. Orang apa? Tukang suling. Yuk. Ya aku jawab. Mantene teko terus. Beberno kloso ngono lho. Baiklah di MC DC, MC DC disebut ngaku penyanyi ini WB musik. Aku tak tinggal nang ngisor wis anu aku teh bowo rek. Kate bowo. Kate bowo piro nduwe dhuwit piro? Isine-isine kon bowo piro, Mat? Lho, aku ya jujutan ta. Dong ngremeno iki iki dulure Leon. Kate bowo. Teh bowo aku ya. Langsung dibuka lek niki bowo langsung dibuka. Khawatir kurang ewan tok isine. Oke Cak Pelencong sampai okay. Jumpa nanti. Matur suwun Cak Pelencong. Oh alah muka-muka sehat. Iya. Yeah. Iso ngidung terus. Iya. Yeah. Wah tanggapane luar biasa. Wong okay. Mati ae nyewom kidungan kok. Luar biasa sangat. Yuk hadirin sekalian yang berbahaya. Berikut ini lagu. Berbahagia, berbahaya, berbahagia. Loh iki lek sampe gak terketoto dengan baik ya berbahaya, Rip. Oh iya. Soalnya kadang ya ono copet barang. Hadirin sekalian yang berbahagia. Yuk kita sambut satu tembang lagu dengan judul Manteni Teko. Kok disambit sih? Sambut. Oh. Dengan iringan musik bersama Nyu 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 Sano Kancane. Yuk, Cak Sari. Tapi. jenenge no WB lho, apa Nyu Sano Kancane? Bersama WB Musik. Yuk. Manteni teko. Beberno kloso. Kloso bedak. Beberen maneh. Ale bedak kate diapakno, Dik? Tembelen bola. Ngono jawabe. Iso dibeber maneh iku lho. Ojo kasar nang arek cilik, Mas. Iki gak cilik le awakmu, Rip. Apa? Kuntet. Apa? Manteni teko. Tontonan bola. Lah tontonan bola sing kedua.
beberno kloso. Oh. Cing kedua e beber cing kloso. Teo, baru engko lek semari iku langsung tembelen bola. Ya ya. Mantene teko beberno kloso. Kloso e beda. Tembelen bola. Bola e metel. Beberno kloso. Bola e metel. Tambalen tembelen kuluk e tembel boleh bolae metel yo ya apa iso jawab ngono lek boe bolae metel terus tembelen tetel yo gak iso iku kuluk iki lho bola kok petel kok ditetel iku lirik nadare dambian iso aja pokoke padha burine tel ngono lho kok nangel temen yo siap yo ya mantene tembelen tetel sepet lah beberno kloso kloso beda tembelen bola bola betel tembelen tetel tetel mambu angeten mane kok iso diinget man itu ngono lek rawon lek kate mambu kan diinget dhisik. Iya tapi ini lagu sarip kucu lo. Ya podo tapi lek lagu gak mendidik gak ada edukasi kan ya muspro. Tembelen tetel tetel mambu pakak no asu gak gelem anu kemero asu ku panganane belum wong aku gak gelem apa mana asu iki lagu kucu lo. Iya ma tapi ya jenenge asu mesti pakanane daging lek gak ngunu belum tetel gak seneng wis tak percoba dadi asu aku lek percaya ayo niku rebel gandan pakak no asu baleni baleni mantene asu aja wotos pisan ngono awakmu gara-gara aku sampai keliru pisan niku mantene tetel mantene teko awakmu mantene teko kok alone kendang. Aja tukang kendang mesti ngono. Lek ganti chip lho ono. Yo iki ling-ling urutane yo. Ayo apa? Beberon kloso. Tembelen bola. Lek klosoe beda berarti jawabnya apa? Klosoe beda tembelen bola. Sip. Terus mantene beda. Turun mosok sik malam pertama itu durung wis beda. Lek gak beda kate mlebu kondi. Oh iya iya sih. Aku mbok. Mantene teko. Beberno kloso kloso beda tembelen bola bola metel tembelen tetel tetel mambu pakak no asu asu langsung kasih satu B bos 500 check in box iki acara cili-cili Cak Sarip hiburan ambil lagu-lagu mau sprengosan cili iki mumpung ambil WB musik iki iya iki onok lagu biyen iku adik-adik onok lagu balonku ada 5 iku sakjane lagu iku asale teko Arab kono lho yo gak iso iku made in Indonesia teko Arab nada-nada Cak Sarip kok iso sih. Balonku ada 5. Ya kan? Ya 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 ya. MC ono, oh, iya. Aku iki teko Arab. Ambek musik gambus UWB. Oh iya ya. Allah bos. Aman sebelah kono. Yuk para Haridin. Haridin lho. Oh, iya. Malam ini kita akan kedatangan tamu. Siapa jenengmu? Al Habib Al Ustad Al Mukar pokoknya kabeh ditelon sebut kabeh. Al Ustad Al Najis Al Haram Al Mari. Al Najis iku opo? Hah? Al Najis iku titel opo? Lho iku paling dhuwur. Pasamu asu aku. Kamu gak ya? Al Habib Al Habib Al Ustad Al Ustad Al Syekh. Oke. Wong Asyah. Ah wong kene cek ro kabeh aku oh, teko Arab. Wong kene cek ro kabel aku ki teko Arab. Arab apa mamat wong wajat kok wajah kok silite wajan ae lu Arab. Arab kok gede dukur bangir gak ireng. Lah prasamu Badui gak Arab ta? Oh iya Badui Arab.
Yuk kita panggil Arab. Yuk kita panggil ini bidang tamu penyanyi dari Arab. Asyikh Al-Ustaz Al-Madrasatun. Inilah dia. Mamad. Arab deh. Aduh, aku tuh anak mata bi ini. Oh, iya, Mama, tapi kurang lengkap jenengku. Oh, kurang lengkap. Asli ini jenengku Raffi Ahmad. Telu aneh. Mamad. Matekon. Terus, apa mana? Wes cukup. Assalamualaikum. MC ini pun ngelewat. MC disik, baru kono aku melbu. Yuk kita panggil, inilah dia. Bintang tamu kita, Raffi Ahmad. Dengan panggilan Mamad Te. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo mau donang buri ayo. Apa? Kekeran deh kono. Kira. Lek salam, ojo di KB-KB, nula apa jawab salam mau PKB? Iya, ojo ngajari wong Arab awakmu iki. Hukumin, uluk salam hukumnya apa? Sunnah. Nah, assalamualaikum berarti sunnah. Sunnah. Nek wong hukumin jawab salam hukumnya apa? Wajib. Nah, jawab hukumnya sunnah ampe wajib tak pek dewe. Awakmu juga kumanan, aku cek mlebu swarga dewe. Oh iya sepi kon, ke swarga iku sepi dek. Ramian gak ngerokok, iki rarik dek kono KB. Saya kan dia nyanyi nongko. Kabe uang aku. Iki. Kabe aku bareng iyo. Ijen bener dia. Oh aku kenal uang jeruk. Gak ngarang busur gue kon. Ojo salame awamu sing jawab jamaah-jamaah iki. Oh, jamaah biodoya iki lho. Iya iya weh tak ulang. Ngapunten bapak ibu gulo banyak kembali salamnya ngapunten ge. Iya. Ah ngarap meduro kon iki malih. Kok kaya kota amal jangan buten ge. Pada seretan sendiri deh je. Jadi saya mohon. Kula balen malih, ngapunten. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena sing jawab. Adik-adik kamu enggak jawab, awas kamu ya. Ah, agak sana dikit pipis ya kamu ya. Hei, salam iku sing biasa. Wong Arab iku gedhe dukur, kaya asegaf. Lah aku apa? Ya awakmu aset, ngono lho gak apa-apa. Aset, aset. Aset bangunan iya, itu loh. Baik, ini lagu Balon Gua ada 5 dengan versi Arab. Asalnya dari Arab, akan saya bawakan dengan Arab. Persiap sedap ya. Tafadhal, tafadhal iblis, tafadhal, tafadhal. Ijlis, ana iki tafadhal ijlis, lapo tutu iblis barang yu. Kan sampean teko kulo. Ndak ya? Sikut kene kon. Yuk, gendang. Balon Gua ada 5 untuk adik-adik ke semua. Mana adik-adik tangannya? Balon Gua ada 5 bisa ya ikut nyanyi ya? Bisa. Yuk, kita nyanyi bersama. Salam dari Binjai. Balonku ada 5. Shalalala. Awakmu bagian backing vokal. Shalalala. Oh, backing vokal. Iya. Balonku ada 5. Shalalala. Telat. Shalalala. Shalalala. Shin. Shalalala. Kurang mangap. Shalalalala. Kayak cili titik. Wong lambene wong semamut dikone shalah ya angel. Balonku ada 5. Shalalalala. Biasanya kampus ono ngono deh, Mat. Hai wa. Tapi tepakno kon skor mecutut. Ya mbok awakmu adaptasi iki tepak dhewe. main rasa tepakno ndek tepat nada sing pas. Oh, gitu ya. Boleh seperti oh, boleh. Baik, boleh. Iya, pamanku iku to lebih. Ngapunten adik-adik diulangi lagi ya lagu Balon Gua ada 5 ini. Tadi makorijil hurufnya ndak pas. Tajwidnya salah. Iya dah. Kita ulangi ya Dek ya. Balonku ada 5. Ashalalala.
warna hijau. Daun-daun. Apa? Daun-daun. Andi roe koy iso meletus sebalon hijau. Daun-daun. Daun-daun. Arab e. Apa iku? Kalau langsung grow daun-daun. Meletus sebalon hijau. Daun-daun. Hatiku sangat terkacau. Balonku tinggal empat. Bagaimana arah-arah. Itulah lagu dari kami. Mohon maaf jika ada kesalahan. Bu guru, bu guru berpipis. Berpipis bu guru. Jemek bu guru. Murid beser. Oh berarti lagu balonku ada lima itu yang teko arah. Iso, memang lagu Indonesia ini bisa dimasukkan di lagu mancanegara. Bener ya. Memang orang Indonesia itu memang kaya akan budaya. Mas. Kaya. Pergane wong pinter-pinter. Kadang itu mau nyipta notari gitu. Teko suasana sekitar tok itu langsung iso nyipta notari. Maksudnya? Umpamane, lek ngene iki rame ngene iki kono kipase. Panas, tarik kipas. Oh iya, nak tarik kipas. Iya. Terus baru ngono lek mangan-mangan ngene iki. Nyung maro nyiptakno tari. Apa tari apa? Tari piring. Yeah. Iya. Ana wong sing tari gawe pesugihan iki. Apa? Tari lilin. Oh iya. Terus bareng ngono oleh duit. Iya. Oleh wakep jajoban rame, oleh chip GB terus sampai wheel iku full. Wes iku ana iku nyiptakno tari. Tari apa? Terima kasih ya Allah. Iku tari podo, teko suasana makane awak dhewe sebagai wong Indonesia iku kudu seneng. Ngono lho. Kamu kata nyanyi maneh, Kak? Iki ono maneh lagu. Wah, kaya kan lagu. Lah iki kok ngecip kabeh, Pak. Baji. Anak buah ngecip kabeh, aku kate njauk lagune Peter Pan iki lho. Oh, Peter Pan. Heeh. Lagune Peter Pan, Bintang di Surga. Sing bintang di surga. Iya. Bagai bintang di surga, penek nomplem bengku. Lunyu-lunyu penek nom. Wah, iso tutu-tutu gunung. Lah iki Cak Ipin, iki. Ya Allah. Lek bentar transaksi mesti melewati iki Cak Ipin. Transaksi Ipin. Hei Cak Ipin, mainkan Cak Ipin. Eh gak iso tawuri Cak Ipin. Waduh kok. Main teko C. Main teko C. C, sing iku sing. Coba si. Loh ya, gak muni baterai nintek paling. Eh yuk kakak. Pak Operator. Gitar melodi. Mati kuburan aja mari. Kayak ambu batang. Rasamu uang dari kubur mati. Ada kawan kue uang mati di kubur kok. Oh iya. Sampun. Ini gitarisnya sampun murup. Sampun pateni mana? Foto me gedang toh. Cek mangkel deh. Oke Cak Ipin. Satu buah lagu Cak Ipin. Bintang di Surga. Datang seekor nyamuk, haplalu di tangan.
hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Lembu tinggal lembab, ku pegang erat-erat. Ayo jadi! Jadi-jadi din, din, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Jadi-jadi din, din, diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Asik. Kendangi kamu di blas. Jaluk bayaran sanggup. Pengantaran sak lagu seret muter mek dang dang dit. Cing liyane wis kemringet. Alhamdulillah. Nggih. Pak Febri mantane akeh iki, Pak ya. Dudu mantane iku koncane Mas Anjas. Oh. Kira iso mantane akeh iku koncane Mas Anjas. Oh, alhamdulillah. Menghadiri mengucapkan Ate lek arek nom-noman saiki ku senengane grombol-grombol. Iya, soalnya lek dhewean ketok eleke. Soale buwune sing gak ketok. Iya. Nggih, muga-muga. Selamat datang Sugeng Rawuh buat segenap tamu undangan dan buat para biodower selamat biodo. Injih matur suwun, panjang umur, rezekine akeh. Amin. Ndang cepet-cepet ngulon. Iki sapa sih mutu-mutu iku ora ngajar iki. Gak sopan. Wong janjiane lho biasa iki wong telu. Lah ya iku munggah. Mrene jasan atasane mrene gak bawa mek foto tok. Awakmu iki jare pemain tak kru.